Di samping sapa lho? Samping kon mijet piye mangi sampinge nek sapa? Kowe nak terapi ndas ngene iki jeneng. Kowe nak terapi ndas ngene iki kowe nak lho. Ngombe masa ora kelempoken. La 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 la. La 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 la. Cerut-cerut. Ngene iki lek keturun piye? Iya sampai mengi. Jenenge wong watuk. Batuk kering, batuk masuk angin ngene iki. Batuke masuk angin kok. Ombene obat durung. Iki mau ora ngombe obat, engko aku ngombe obat ngantuk. Makanya aku ngombe obat. Nek ngombe obat mesti ngantuk, kayak aku rung pengen turu ngono lho. Awan mau aku ki sedina wis turu tok. Setengah hari aku wis turu. Masuk angin kerokno, wis keroki kasep nunggu kowe ngongkon kasep. Loro sedek 2 minggu dadak ngenteni kowe kerokan lah. Ngongkon lah. Gedobos. Ini rasane aku ki lek lungguh ndasku sing gliyeng mari kena tipes iku darahku ki rendah drop. Let go linggo gliyeng, let go gletak watuk jan dancuk. Iki lho darane awi jan koyo kadang pegel koyo dancuk ngasu. Kadang aku koyo emosi dhewe ngono. Pangame nak iso metu glegeken. Iya. Aku iki pegel kadarane. Digolinggo ndase kliyengan muter-muter. Lek digawa gletak ngene iki watuke sing ngikil. Ngono. Jadine koyo peh serba enggak penak lho cah. Serba enggak penak. Jan koyo wedhus